Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Neng kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel ya, Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Allah becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Gong antil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampean ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampean mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kenthange metu. Piye, Truk? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Sak mangsa-mangsa. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bereng ngulon ngecan. Rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong cilik kuwi disiliki. Nek ora diwangsuli ora disiliki ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mepalangi karepku ngono bayang-bayang marang Semar Badranaya? Mesti bakal tak katut ki dosane. Nek ngono aku sing arep katut ki dosane. Loh, nek pancen kowe dadi pepalangi Durna, kowe tak katut ki dosane. Fake. Apa kong fake? Fake ki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake ki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Loh. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok.
Simbasa, mbuh. Bagong karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumahmu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagantuna, sing wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Bagantuna, nek ndi bapane wong netel kate dayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Goa sawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tanggep. Oh, iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela, gah. Nek arep sumbar ku awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Putra ya. Oh, lakon mati sing apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semene senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis awake. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel e. Aku ki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel. Lho, tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Moh. Tru, moh. Biasane wae perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semarno ndek anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Mbak. Aja, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sopo sing arep nandingi? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndengan goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Degya kala togok. Uduh. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe
arep diserbu prajurit Ngalengka. Sapa sing ngandani? Ki Lurah Nalagaring. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwihanku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun Kula Semar menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti bathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel ya. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih wis paken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangaan wan. Lenggah kene. Nyun ngapura Bapak. Aku kok bendina mintok waneni lho Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jare ana nek si Semar ki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku ki sira arep nukokke. Aja dorame. Truk, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh.
Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal Jawi. Iya. Sing ati-ati ya Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Bali Wisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Wah, sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartomarma, ya dasar Purnyata. Ayo bapakmu nutuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampeyan ajeng boyong bapak niku rembuke perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arep gawe bumi angus Karang Kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, Karang Kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani Karang Kadempel. Ora sandadak kanthi pawadan kowe mbelani Karang Kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang noto kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun. Kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh kula. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho, Anoman sing kondang kawenang-wenang. Mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sak karepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggen kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Purnyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu kene marganing matimu Anoman.
melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Bang Cobi. Mati. Mati. Hot. Galeng barang tangan cekot sikil becik al pelang ora sah kokean gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya yak-yak ayo sing dadi nyatane pecah siramu ya Edian piye reng mumet blase terus Andino kok maju. Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petruk. Ganti anane ya. Mut. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu njoto si Kurawa edan. Iki kanca mundur. Delik ora sampeyan perang. Delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong Semal Badralaya mbangane Kurawa lemuk. Ulame Anoman sing maju enten pabalatan ning Petruk, Galeng, Bagong kabeh maju. Wuh, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun ele-ele lho Man, wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan wis jadi sampeyan ulang gugu monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung Dur. Kula, maju wae. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya
mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe klebu garing klebu Bagong Anoman sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane oh dadi sampean mriki ajeng ngamuk yo mboten sah mungsuh Ndara Anoman Petruk lakon ngalahke sampean lho iki mung batur gedibal wong elek nyolong mripat ku arep ngalahke karo Drusana kok menang apa sing dadi nyatane piye sampean mriki butuhe napa nglabrak kowe nyo lho ngopo iki lho sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nyo lho ra penak to rasa dadaku kowe omongan diwasko kowe omongan lho apa antil pisan gletak sampean isin ya ora oh iya lah mula nyo nek ajeng ngantem nek nganti Petruk mangantem mati sampean kari mateni Gareng kari mateni Bagong Bagong mangantem mati Gareng mangantem mati ming kari mateni Anoman lho penak to Anoman mangajar mati mboyong bapak pun gawe ini jame mepet yo wis ayo mudar tenan kowe pun malah alhamdulillah sampean iso mateni Petruk urip yo men doyak utang gawe iso yo pecah silamu mang pecah nek iso mati dening aku iso mesti mati nek pecah kok ora mati tenan medeni ora ya wis ambiar kowe iso dadi kempot barang ditokke ayo guys ya mburi lho iki ora apa-apa to lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye yo ya Gondodo yo wah dan sesek pecah jantungmu oke silakan nah pun sirah pun cengel pun dada pun wis nek cara satriya gentenan usung ngomong gentenan sapa wong aku mung takon ngantem kok weh sampean ora isin wae dipersani piye akeh Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin nek cara kula wirang yo ajake Buri yo padha-padha ampuhe dodo yo dodo wah ya kemedunen waduh Petro waduh edan dodo gesuk ngapunten baleni dodo ya terus wah mak tutuk ora apa-apa rame nyo pecah Buri dodo riki Buri dodo nyo ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo dodo sirah sirah iya iki wis dikeke sip kok entuk palu semono gedene Gong palu nggo nutuki aspal tak sile men modar matek ora ambo ya ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal modar Dir turu kok neng dalan iki lho tangi aja kaya bocah cilik aduh man mumet banget man mumet piye Petro setan ditukke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget ladal man vertigo kula piye vertigo napa-napa kuwalik pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang
lanat sukertane baro iblis lanat. Metro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Cundamane ketiban pusaka? Saka 5 ora padha gladan dadi kondo cetutang Begawan Durna Barat. Kowe arep ndi? Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane. Kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk sego rasat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamane modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gluthi ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundamane mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Semira nututi to kowe. Ha ya ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skene aninione iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek arep maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Aku ngomong ngetutke, padul bapak, ora maju, mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa baline oleh bapak kok. Kok tak jupak raimu modar kowe. Wes ayo wadul bapak, yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun Bapak tiwasan Pak niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna Bapak diboyong teng Ngastina sebabe Durna mbeta pusaka saka 5 wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundamanik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih ajre, Pak. Wedi. Ajre. Wedi karo Cundamina. Apa Gong? Cundamina. Cundamane sing panah bedore Ndasmana murup sak obor. Bedore apa, Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cundamane. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo cunda. Oh. Cundamanda. Cundamanda iki rak meng kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethoke Bagong. Ora aku pethok, Pak. Dhek perapatan ngetan aku perapatan ngidul.
Wis rasaku karo omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek durna tekan kene aku sing ngadepi. Oh, Petro Bagong aja mlayu mati kowe. Linganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan haneng perang Bratayuda ayo aja padha ndelik ning mburine Semar kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sing nantang karo Begawan Durna ngaku barang aku mligo Kyai Cundamane padha ning mburine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme amba banget kae. Kon ngomong ngene, sampluki kiwa nengen kowe. Lho kok dunekke kowe. Tak incim mbok anggere Cundamane ora digoak, pelinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono arep mbak. Sabar penemban, sabar. Semar rumangsa didak-idak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabake Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabat. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Lestina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis, kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mang boyong teng negara Astina. Lole kentos walu gembol monyor-monyor duneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Truwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri istaken dawuh. Kilura Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya Man, aku ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawa sami-sami Kilura. Kilura Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang. Wong ora arti basa senengane omongane. Terus mbok ora plak-plek terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iki ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik lho iki ngestaken dawuh. Iya.
Iri kata tian Gatotkaca kinon mapak Karka Suta Tegapira Kresna Parta maneher saktinira apa aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar Den kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta ning watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono Siwa Semar nggih nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nalagaring Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mangaturake kan pepunden sampeyan aku njaluk pamit Siwa Semar ngatos-atos Petruk nun melu andaramu Gatotkaca nggih Bagong nun melu andaramu Gatotkaca siap garing nendi Reng apa dijak ndara Gatotkaca ngapa golek gemak goreng oh tenane nah. Ora yo iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak nderekke ning Ngamarta ayo siap monggo Gus kula derekaken monggo kundur teng Negari Ngamarta iya Nalagaring Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit ngatos-atos nggih Den kula antu-antu rawuhipun pepunden Pandhawa Kawusa mapan wonten ing Karang Kadempel Nara Gatotkaca nalika semanten ingkang wis budal nilar negaring Pancawati nenggih Sang Rama Wijaya kadhiraken ing Rayi Sang Lesmana datan saranta enggalih angrantu sowanipun Sang Anoman bila tumuli sumusul dhateng Sang Mayangkara tindaking Sang Nata ing Pancawati katrenjo lambahing Sang Anoman dadosaken kejo tinggalih nata ing Pancawati Prabu Rama Wijaya wau Narendra Mbekmarta Tama
Mangyat kurda kota kaping riksa kang pinarwasa ira wang-wang oh nun sewu sinuwun ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggana kula wonten timbalan persasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing sila Kresna nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang endi lenggahing Kyai Semar tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ningsi senggana nggone pinanggih kelawan Kakang Semar berkamestu paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar banjur menyang endi lenggahing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi pernahipun wonten ing Karang Kadempel sedaya panjenenganipun sinuwun Prabu Pancawati sampun kula aturaken nanging mugi dadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa Anoman mboten sanes Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujude apa Sekar Tunjung Seta sinuwun. Lesmana wonten timbalaning Adawu Koko Prabu. Nadyan wusu ing nggonipun Kakang Gumelarana ing Janaloka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta, Yayi. Aja wedi kangelat. Siadi dhisik ana laku ngupadya menyang endi dunung Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati ngadhep kalawan pun Kakang lamun siadi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seta prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kliranana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Anoman wonten timbalan barang kadangku Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kalawan panjenengan ingsun melang-melang penggaling pun Kakang kuwi ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka ayo padha ditututi lakune Lesmana adoh diceraki-cerak didoi nuwun ngestaken dawuh sira Anoman ngambah dirgantara kalawan panjenengan ingsun ngawat-awati laku ning kadangku Kyai Lesmana monggo diweji kula dherekaken.
kayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan riris lumrang kandaning puspita karengwan putyanira sang dwija para brengeng ler swaraning matu pranta manungsung sarining kembang iler tandure Sang Bangarko gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga mati jogdul saking Brangwetan kaling ame gosarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan dewasanena wau kawusa wanjine wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumpak menda tete kalapa sumawur cita anggara rakata buta maesa Respati mintuna eka dwi tricatur panca Satsapta Astana Wadasa apa ta pertandane kang goro-goro nalika semanten mungkin arya ngurmati wijina patuna kawan kula Semargaring Pitul Semawur Bagong ing samejekan madani kala rombo wijina sang ropat kula kawan alon
alire karate bang karate bang rerayungan
dioyak-oyak. Ning mboten dados menapa, nyatanipun sakmenika sampun kelampan Petruk sowan ngersanipun para punden, para pinisepuh, para kadang, para sutresna budaya, para punden dalang tasih kepareng lenggah. Kula mboten saged ngaturaken sewiji-wiji krana kula mboten saged sumerep. Mripat kula menika sampun risak dados nyuwun pangapunten. Mboten patosa cetha. Ewadene kepareng rawuh kula ngaturaken genging atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Matur sembah nuwun utaminipun panjenenganipun Bapa Tumiyana ing sampun kepareng nimbali dhateng Petruk. Sak rombongan sowan wonten ing pendhapi. Mbayat mriki saestu mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang mboten kados-kadosa kula raosaken. Bombong bingah ing tanpa pepindhan campur aduk dados tunggal. Matur sembah nuwun Patumiyana sampun pitados kaliyan kula ewadene anggen kula ngaturaken menika tasih wonten kirangipun lan damel cuwa penggalipun kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Jernyatanipun titah menika mboten mesti. Dadi kadang kala sok murup, kadang kala sok mlebes menika mboten mesti. Lan ugi matur nuwun. Nah, para punden-punden mboten saged kula aturaken setunggal-setunggal. Bilapun Bapak Sadiwa saking DPR RI saking Pati nalika semanten ugi nimbali dhateng Petruk sowan dhateng Kayen Pati mriku matur sembah nuwun. Bapak pepunden kula tiyang sepuh kula Pak Kondang Sutrisna wajan seneng kula jamak-jamak. Bengi iki Gusti Benawa lan sedayanipun nggih mawon menawi dereng kepareng kundur kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Ket mau aku diojo-ojo karo Mas Gareng setengah loro rasa nggo goro-goro aku tak mulih. Wayangan iki komplite yo ngau goro-goro ora ketang ming seprapat jam ning paling ora yo dinggoni goro-goro. Nyambut gawe kok arep males-malesan lho. Ayo diniati pokoke. Nah, matur sembah nuwun. Ndak mengijen ora ana kancane ngundang Bagong karo Kang Gareng. Kang Gareng wayang kulit karo Bagong wayang kulit. Kang Gareng wayang wong. Mengko gampang tak aturake engko nek pun ngenteni nek ana tembang-tembang sing pungkasan. Nah. Matur sembah nuwun. Kupluke barang wis dicopot barang kok anggap ora. Nyambut gawe sik. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Neno. Ayo yuk, Prasti sing pinggir dhewe. Duh banget. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru hamong ngenaki hati Nora tekan batin setiamu. Ya mangga kanca-kanca yuk. Selendang biru dawakan cerepek tatapono mangga tatapono janjimu selendang biru
Nek upama metu rasa tok seseking apa to, Go? Mesake kanca-kanca kesel tenan. Nyambut gawe kok sambat. Nyambut gawe ra kena sambat. Sesek ngene iki malah justru kudu semangat. Ha iya. Sowan endi iki? Neng daleme Pak Tumiyono. Heeh. Apa urung terang to Go mudane iki? Ketoke urung. Isih krungu kemrosak iki mesti ketoke urung. Wah, iya sewengi tenan. Rasa kuwatir, Tru, niki ora bakal trocoh. Ha iya. Ora bakal trocoh. Wis aman pokoke. Neng nggon pendopo jembare ora jamak kaya ngene. Aku upama ndek kaya ngene iki ndah saya le atos suaraku ya, Tru. Wah, wis ngedapi-dapi gong pokoke. Kowe ndek kaya ngene iki wis pokoke mbah aku ora iso mbayangke tenan. Omonganmu iki mesti glelenge ra jamak-jamak. Ngungkuli gleleng, sak ngungkuli gleleng ki apa? Ora ana. Untung kok Gusti iki adil ya, Tru. Pak Tumiyono piyaine Lembah Mana Ndapasor. Iya. Aku sing suarane kaya ora iso dikeparengake gawe kaya ngene iki. Gusti iki adil kok ndak tak paringi rejeki nganti iso gawe kaya ngene ndak suarane ngedap-edap. Awi agakku seminggu mati siji kok mesti. Mergane biru erem kupinge. Kaya diantemi kae. Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kulup wayah ulun. Lesmana ingkang prapta ana ing Ngundarandir bawono padha kanthi harja saprapta kita. Tansah pinangening kawidadan pukulun niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya Lesmana ulun tampa. Apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita Ngabiyantara ngarsa ulun. Wale-wale menapa pukulun. Estunipun anggen kula sowan Ngabiyantara Paduka Ewang Adi pukulun sayekti namung krana bingung ing manahipun ingkang wayahipun Lesmana. Krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi. Ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan pun Anoman pangendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng Paduka paring pitedah. Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun? Upami jagat menika mboten wonten thukulipun, menawi thukulipun wonten ing Kayiwangan. Kepareng sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong. Kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun. Nyatang ning kalangkuan klar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabyan loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ulun wale-wale menapa pukulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma pilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta. Duh pukulun sembahan kula menawi Paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dhateng wayahipun Janaka pukulun.
Mastu nama Sidam Skaring Bawana. Lesmana wonten timbalan, Arjuna wonten timbalan. Sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan. Nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujude titah loro Lesmana lan Arjuna. Aja nganti ulun senggo banci ndemban silatan. Mula kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggih. Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden. Waton bisa muwus Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Nyorebut Sekar Tunjung Seta nalika sumanten satriya kekalih padha digdayane padha trampile mila nalika semanten bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin dupi pisah satriya kekalih kalaning jagat gawaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta parandri mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat kadra wekasan. Nareka den mrayitna semurire seka balik titiyane gandayane ing Kakang Semar aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro Dewa dening kang dasta wujuding Sekar nanging awarni biru. Kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta. Nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji.
Sekar niki pancen loro, padha-padha sekar tunjung seta, sing siji werna putih, sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mang presani nek mboten pitados. Den tunggalake sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi sekar tunjung seta. Ical wujuding sekar tunjung seta nenggih Sang Dewi Kanastren. Iki sing tak goleki. Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa usana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula ngut. Dadi kula wis ora isa lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Raden Janaka apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar. Baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar teka dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Kyai Lesmana teka malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu mugi dados ing kawiningan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding sekar tunjung seta nanging diripun rebat dening Raden Janaka satemah kula bandha-ida kaliyan Raden Janaka Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka larta saking godha sanggara kula yen namodosa Sang Sri
ana wujuding Nalindra iki sapa? Nuwun sewu. Yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku Nalindra Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya pancen kepara nyata. Sinuwun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nelonjong botol tindakmu. Sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adiku lanang. Lho, sapa Raden Lesmana? Ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingkira aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendharat. Lho kosek Arjuna kuwi kadangku taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku Janaka ya mungsuhe Natandrawati. Gandengku mbelani karo Adi Lesmana, aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani kelawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ketiban Kyai Goh Wijaya kelakon sirna margalayu, ketiban senjata cakra baskara ora remuk awakmu aja dundang Natandrawati. Midhanget pangandikaning Natandrawati. Arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara. Emut kalan pepundhen Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman. Sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya. Sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Natandrawati ngalumpra tanpa daya. Kulun. Sinuwun. Lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsaning Natandrawati. Duh kulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumuntun manjing angganipun Nalindring Ndrawati. Ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukulun keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwahyaning mangsa kala tumapak ing gati. Telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndrawati sinuwun. Koko Prabu kenging menapa paduka malah katingal nglenthung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana. Mara coba aku tak takon kelawan Si Adi, gandeng pun Kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun Kakang, apa kira-kira Si Adi wis ana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana? Kula dereng pikantuk sasmita apa-apa. Nalika sira Si Adi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar, apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan sekar menika ketingalipun kalih nanging jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar Tunjung Seta ingkang awarni pethak. Yayi Kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Si Adi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu? Wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa.
supaya pun Kakang lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganipun Kakang lan Siadi. Koko Prabu Kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas tulising nata Pancawati apa dene kadangku Yai Lesmana monggo dherekaken Koko Prabu. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bleduk ora penak ana ing mripat. Yo. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah, Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya manggiya wilujeng niring sambikala. Kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula. Menawi wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang meranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedurungan nina lali salah apes lawan mati. Yo Semar. Sura Sudira Jani Kang Rat. Suwuh brasta tekaling ulah Darmastuti rahayun samya makarya rahayun samya pinanggih. Cekap semanten crita kula dalu punika.